Ora sabar ora pangling. Ironggo nisun. Murugi salah sawijine balong kang terus. Tes aurane panas aura. Iya. Masalah kita aku kecil. Pantes lah kasih mampu kanggo ngarung salah sewijine balon. Tapi bagi aku iwal ning salah sewijine jentik. Siapa kang wani ngarung balong ini. Ada suaranya apa itu? Ayo, Matuas. Riwa apa nih sumur kini? Ayo. Waduh. Cepat. Kurang ajar. Metu laman wani. Metu. Ayo. Tunjukkan wujudmu. Maring aku Brojo. Ayo metu. Aku bakal melayu. Hadapi sirah. Ayo tunjukkan ayo. Kurang ajar. Beli metu sirah. Ayo. Betul. Aja nih jerobe betul sirah. Babak lah ini dalam betul. Brojo bakal melayu. Ngadepi bangsa nih sirah. Ayo betul.
Kurang ajar. Kayak apa wujud? Wadah. Iya rupanya. Singgaw epo. Ngalia sira singkono. Miria sira singkono. Ajang ganggu isun sing arep ngaruk sumur kuwe. Ngalia sira. Rupanya anak perlawanan sih. Beli gelem diatur ning aku kiloko. Niscaya bakal tak musnahaken sira. Oh wilayah Sakoro geni iya what iya semono bae sira. Ayo, apa maning kang wani berhadapan karo aku? Tunjukkan wujud aslimu. Ayo. Aduh, Glong. Kenapa per? Awit sira urip sampai tekang mati, Glong. Iya Rasane pegel batu nirang gulati wadon, Glong. per. Nun, Pe. Kita pengen takon karo sira. Apa, Glong? Hari siraku mati kenang apa per? Hari kita memati aku, Glong. Kenang dudung apa-apa. Kenang ngurusi wong tua siji, Glong. Akhirnya sira putus asa kayak konon per. Iya, hari sira mati nang apa, Glong? Hari kita matine frustasi sira per. Frustasi mikir apa, Glong? Lantaran budak-budak bocah wadon bliweru son gantung rantene copot. Aduh, Ndas aku ketiban salon per. mulane sira waya mati ake benderane ya, Glong. Ya pantes kita wong masih bujangan, wong masih berjaka per. Delengen, Glong, sapa ning arep? Wahai sira manusia, iya anak gawe apa ning tempat panggonan aku? oh kakan dia aku tekanin kene pengen ngaruk balong kangen hadapan aku. Lah, Glong. Apa dia kuno per? Pengen nguruk balong kiyen je, Glong. Rupane manusia kita semangan permen klengkam ta. Bosen urip ya, Glong. Manusia Ya wis age sira balik. Aja nerusak kening tujuan lan maksud sira ning kene manusia. justru aku takon ning sira. Arep takon apa sira? Aja ngalang-alang itu tujuane aku mirih singa depan ning aku. Enak temen sirat kari ngomong. Sepele ya, Glong. Wahai manusia, Ya lamun iya bener sira sakti mandraguna, ayo sirnakaken wujud rupane aku ning waktu kian. pengen weruh kemampuan ning aku. Yen mampu sira manusia. Awas. Oh wilayah
Ajiku, ang mangga si Marangga. Iya, semono-mono pa kesaktiannya penghuni sumur kia. Namun estu sirah mengganggu ning aku. Ayo, tunjukkan atau akan kabeh sing ana ning sumur. Aku priwedi. Satu anak bakit. Hoi. Aja ngalang-alangi aku sing lagi duwe tujuan. Dosa Ya, umawani kumalancak sira. Ana ning tempat panggonan aku. Gawe panas sira ning badan aku. panas. Panas. Iya. Justru aku belibetan teleng rainira. Sing arep ganggu ning aku. Alias sing kono sira. Wah, manusia. Mungkin lantaran gawe kawihitan tak cocrap bun-bunane. Ayo kayak apa sira kemampuan? Hong, hong, hong wilayah, hong wilayah, hong wilayah. Iya, iya. Kironggo dilawan. Aja antara mono. Rip. Wong-wong sing alus tekaning aku bakal tak musnahkan. Ladala. Apa maning? Ayo. Aja nyungsep ning sumber batu. Matua sira. Amon estu wani. Mato. Ki brojo. Ladala. Bangsane pocong. Arep ganggu ning aku. Pocong. Malia sira. Aja ngalang-aling aku sing duwe tujuan. Wah, Pasing dadi tujuane sira manusia. pengen weru. Isu narap ngaruk balong kang ana ning wilayah ning gurine sira. Pengen nutup balong sing ning gurine aku. Iya, Ora mudah nusa. ora mudah. Namun toh sira kukuh ning pendirian. Harap nutup balong ning guri. Sira bakal cilaka nusa. Wah. Namun sira blingali niscaya sira ilang sing bukan yang bumi. Hong! Hong! Hong wilayah! Hong wilayah! Iya! Ya! Iya! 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 Lihatlah. Ayo sira nusya. Apa? Yenestu sira wong sakti. Bener-bener Batur sedulur kurang ajar. kaya kian sing gawe angalangi isun kelawan sira batur Bangsane pocong. isun Waktu si dawa alias sing kono sira. Aku duweni tugas alias sing kono. lamun sira kena dielingaken mangkat sira sing kene
aja gawe pakewu kelawan tujuan aku. Justru sira sing makat sing kene. Aja sampai ganggu ning perjalanan isun. Mire sira sing ngono. Bakal sira beli gelem ngali niscaya bakal ilang sing bumi. Ho! Ho! Ong wilahe, ong wilahe, ong wilahe. Iya! Ya! Nur kabeh batur monggan sira ana aning adep panengan. Ning waktu kieu sira bakal baturi isun kelawan kabeh sebebaturan. Hai, pocong. Ibrojo wong sakti mandraguna totosaning bojana kulit. Mali si kene sira. Sesumbara kaya ngapa isun bliwati binasa sira Ki Broji. Konon berarti serang galak-galaknya sira diuntungakan. Niscaya pasukan sira bakal hilang sing bumi. Wah, batur Ho! dicandak Ho! kepung. Oh wilahe, oh wilahe. Dikepung. Iya. Ayo, awat, awat, awat. Dan lantaran gawe kawitan, gawe panas, gawe pakewu, batur dendam terus dilanjutaken, binasakaken kabeh wong sing gawe sira binasa sing kertane bumi. Ayo bebarengan mancing tempat perkenahan. Oh lumayan ya Rayi. Oli kanggo sarapan kowe esuk. Oli kanggo masak karo esuk. Nakan ya Rayi. Ya wis kok mulai esuk iki miter ning desa kene bae. Sampurasut. Rampes. Kenapa Rayi? Coba dulu bisa. Rampes. Sangka lan diduga sedurunge ya Rayi. Artine nembe pisan kakangku duwe tamu ki kosi wonge garang-garang, rambute jenggo-jenggo. Kakang rasa kakang gemeter Rayi. Yo kune bature sampean dudung. Beli kenal, Ayo beli kenal. beli kenal Rayi. Engko ditakoni. Takon Punten kisana. Ya. Sedurunge isun jaluk ampura. Pok menawa penyambutannya kula niki kurang enak ning atine sampean. Ya ora mandak dadi apa. Dan sebaliknya sun ke pangapura
ya tiba-tiba bladus manjing kayak dene ning umane sira. Isun rasa kaget sopan dorat. Enak lagi ngobrol kelawan sing dadi keluarga. Ananging dadak sontak tekaning sampean, tekaning tempat panggonane kula. Lamun tek waspadakaken seakan-akan sampean iki nggawa sawijine keperluan. Nah, yening lebak kono. Nah ngapa ayo dene tiba-tiba mancing ning umane sira. Isun ngrongo kegelandangane sira lawat garwane sira ning jero omah iki kaya dene butuh ning polahan. Apakah bener kayang konon? Dadi sampean sing awit mau ngrungokaken obrolane kula kelawan keluargaku. Mau. Maling-malingane umay gede aku krungu. Omahe nganggone kribik sih ya. Ganti to nenek Mbak. Kok tenang di bata. Batara ini sampean. Oh, ora apa-apa. Bener. Bener. Isun lagi butuh pegawaian di sana. Butuh pegawaian. Iya. Wah, ya terbang gede kaberan. Dinakitan pengikian isun iki arep pai pegawaian maring sira. Oh, Apa cak? Rombongan arep apa? ngupahi pegawaian jerayi. Kin ki Kaya makin di rombongan mandor mbu apa gitu. mandor. Mandor Oh, arep ngupahi pegawaian. ya coba. Odeket obrolan sing mauku kenal isun ki. Oh, iya. Lah iya kenalan dikit. Sapa? Abdullah. Abdullah. Amberan enak anda ngundang ya ku. Sampeane sinten? Kula icem. Oh, kicem. Mung sekicem kiceme. Apa cak? Cuman sekicem-kicem Ya. kicem jarane. Kicel. Kicel dak kuda apa? Kicem. Mingkem. Gua Kicem. Nah, konon. Ya, konon bener. Dadi Kiki cemiki tekaning panggonane kula garap ngupahi kerjaan. Arep ngupahi kerjaan, arep ngupahi pegawaian. Kongkon mangguli pari takulane. Ora, Apa koten kongkon macul ning sawah. aja pegel. Kone Bisa blok lepot, aja ora. Dudukuan. Duduk. Hari kuan pegawaiane apa kuno ki? Lamun toh sing pengen weruh pegawaiane ringan. Pegawaiane ringan. Iya, orang gawe pegel. Alhamdulillah rayi. Ringan. Pegawaiane ringan jerayi. Takon gaji pira dikit. Iya kuno gaji pira kuno. Hari masalah gaji ya sepele monone mah. Ya sepele sepiran jaluke apa jaluke? Gaji apa jaluk isun? Apa jaluke bang ikian gatak upai lamun to sirang gelem. Hai dene ku tugasnya sing kita. Rayi. Apa cak? Gaji sing jaluk jaluk pira bae. Sing bener kok. Bener. Lebih kenal kau wong ki boral temen indana kau. Ya sing penting mah kakangnya kirayi menggawein aku bener nengan. Konon. Ya wis engko lamun menjaluk kaspon dikit kon beneri gedeg. Jaluk kaspor. Ya iya. Kone waya pragat pegaweane laka duwite. Ya wis luru maning ora. Coba takoni kerjaan Kira mah apa? gampang bae ponku. Pengen weruh beli pola aneh. Apa kuno pegaweane aku ki? Pola aneh duduk kon macul, duduk kon rerewang, duduk. Nanging pola aneh iku kon tutup sumur. Nutup sumur. Ya iya. Mung nutup sumur. Sumur aku ning endi ki? Lamun toh sira pengen weruh kaya dene sumur iku ning pojok prapatan anane. Pegaweane kongkon nutup sumur sing ana ning pojok prapatan jerayi. Pojok perapatan desa kap ujung pedukuhan muncang kap. Kaya maning kono rayi. Aduh. Indana konon. Ya mungkin kiyen dalan siji-sijine kanggo ngrubah nasibe isun karo sirah kene rayi. Aduh sampean mak. Jare mau kepengen seneng, pengen nyandang gremembyong kaya tangga batur. Ya iya monone mas apa wonge. Sapa wadone sing beli pengen disenengaken ning laki. Terus kenapa nak sing ngupahi pegawean di Bloli? Sampean beli weruh ning beja. Priwen sih? Aduh. Ka. Tutupan, bolongan. Oke, Iya. lubang. Bunder-bunder. Sumur ning pojok ruan perapatan. Iya. Angker. Angker. Dami angker. Angker.
Maksudnya akeh reriwae. Akhir riwae sapa bae sing wani-wani ki nutup lobang kuwen ki. Tonen aku mati. Tapi Rayi mungkin kian jalan siji-sijine Rayi. Senajan apapun sing dadi rintangane, apapun sing dadi penghalange, demi kakang pengen bahagia kakang Sulasi. Jaring basane aja maning ning larane, ning patine kakang tak dadapi demi kebahagiaan ning garwa. Ede. Ora mikir wong ku. Priwe? Sampean kan wani nutup lubang. Ya, Terus sampean ki kenang rariwa. Wah, mati gini. mati. Tapi kita oleh duit. Ya, Kita nerangda. Rangda. Ya wis kita mah kawin maning. Oh. Priwen pisana Rayi, seliramu lamun pengen seneng pengen bahagia aja pikirannya mengmono Rayi. Ning omah seliramu tinggal dedonga, ndongakaken laki sing lagi usaha supaya selamat, supaya aja nemoni halangan kelawan rintangan apa baik Rayi. Gusti dari sampeane netep kayang konon bae Kakang pikirane. wis tekad Rayi. Akeh sing mati dukun ka ora kuat kenapa pada mati. Singaran rejeki blai mati wis ana ning tanganing Gusti Kang Maha Suci. Aja diwedeni Rayi. Abdullah, Ya kicer Priwen urusannya ki sanggup apa beli? lamun kuwen sing dadi pegaweane isun sanggup. Esun ora bakal ingkari janji. Lamun tuh kira bisa kaya dene nguruku lobang kun apa bae sing dadi penjalukan sira uma gedong kaya dene mobil nongkrong bakalan tak cukupi waktu ning bengi kieu. Kapan lan saate isun teka ning sumur mau. Laka waktu kang becik liwal bengi kieu. Pengikian bisa. Iya. Ya wis sampean nguluk mengko isun nyusul. Tak tunggu ning prapatan ya. Oh, ayo balik. Nunggu kana. Ayo, permisi ke Abdullah. Tak Hati-hati. tunggu nih. Sulasi. Sekian kakang sesuai kelawan ucapan Ki Kijem isun nyanggupi kanggo nglakoni lan jalaken tugas nguruk nutup lobang sing ana ning perapatan Rayi. Temenan sampean yakin. Yakin Rayi. Oh, Gusti, apa langkah dalan sejene? Langka maning Rayi. Cuman kian kesempatan siji-sijine Rayi. Terus mau ngaroke ka priwen Ya judulnya. wis gampang kok lamunan kakang wis pragat tugase engko meranakakane ayu pada ngaroke ya ayu. Ya wis. Isun sinurut apa sing dadi ucapane sampean. Karena priben bae sampean minangka guru lakine Sulasi. Sulasi tak tinggal kari ajak lalen ya Rayi. Dongakaken si kakang supaya selamat Rayi. Nggih Kang Mas, yang hati-hati sampean. Tak tinggal kari Rayi. Hati-hati Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Gusti. Kok dikit ini tidak mau ketemu apa? Lamun iya bener. Bisa nutup kayak nang apa ora bocah mau bae rombongan sing pirang-pirang wong Kang. Kang. Isune bakal dongaken awan kelawan bengine. Mudah-mudahan kayak dene sampean bisa berhasil konon anggone nutup lubang kang ana ning prapatan padukuhan Muncang. Isune bakal istirahat dikin Kang. Ayah Bilkis atur nuwun. Kasuwun Ayah Bilkis. Untung masih ana sing batur ya, pape anggah kita kidewekan deh. Jental jentul jengak jenguk. Saya suwe saya. Sumina. Ya kok Kakang Ronggo Rawu ye. dikani kandak-akan wong emang. Mangga Kang, daturi mlepet. Mangga. Apa sih Kang? Oh dingin dah.
Sampean ku sasa baik. Mata anakku sampean malih kesambet apa Aja berisik ngomong aja sater-sater. Udin ka. La ilaha illallah. Malik ka. Pokok kesambet disambet awani dingin sampean otak sawani dingin. Aduh, sirane maning. Aduh biang. Beli usah disawani. Pokok kesambet tang. Taka-taka sampean malik-malik mataiku. Bunyi Apa. ning bengi-bengi kian kepikirannya Kakang Ronggok ki gemeter bae, merinding bae. Kenapa sih Kang namanya balik sampeanku aja gawe kaget ning kita sih. Ah, sirane maning. Wong wadon beli kena weru ning urusane wong lanang. Ya dudu mengkonon. Jare ka sampean persoalan apa terbuka karo wong wadon. Iya, isun gak ngerti. Bung ning lebakian kisira beli kena weru. Konon. Tugasnya wong wadon mah bakal laki teka ning tempat panggonan nyediakna wedang ta, Ai. nyugui kopi ta. Pokat sampai pen ngopi. Ya. Kok tak gawe kaken. Aduh, Atis ya, pikiran Kang. ki gemeter. Jaga tes bengi atis ya. Merinding bae ki. Ya wis kok. Dak banget sampai pen ngopi tak gawe kaken kopi tuh. Mana sirane gawe kaken iya. wedang. Gawe wedang dingin kopi ya Hampir Kang. tenang pikirane Iya, Kakang ya wis, Ronggok ki. Kok dikublekaken kopi dingin ya Kang. Toli jagat ki. Saya bengi, saya merinding. Apa kuno? Wani opo si kuno ambenku. Aku bakal tak periksa ning Ronggok. Anapaan ya kini? Nggak apa-apa ini. La ilaha illallah. Kironggo Siapa siraku? Wani gagu ning tenangane Ronggok. Bli bakal tenang uripe sira Kironggo Siapa siraku nu makhluk gentayangan? klalen ya karo aku Kelonggo Siapa ika siraku? 20 tahun sing kaliwat sirangan tibantai kabeh bangsane aku rakyat sing ora duwe salah Ronggo Ilaha illallah. Nebak kelingan ning Ronggok. Nalika 15 tahun sing wis kependem. Isun pernah mateni ning masyarakat jalon. Jadi siraki bener makhluk gentayangan perwujudannya sing jalon. Bli bakal seneng uripe sira Kironggo sampai tekan mati aku bakal ganggu ning keuripane sira Jalon. Kironggo Tulung aja ganggu ning ketenangannya isun. ayo Dikira sira. La ayo ilaha illallah. Ronggo Daripada isun blai silakan ning tempat ke bagian isun kabur sing tempat panggonan. Bli bakal tenang Kironggo Aku temen makhluk kayak kene pocong ning wujude. ingat Kironggo aja melayu sing ngadepane aku Kironggo Biak-biak temen mayit. Kironggo Jalon
Sulung aja ganggu nih ketenangan isun ronggo. Sapa nandur kun bakal yang mundur Isun jaluk pangapurane jalur. Dendame kapiraya di aku Kedemen begini. bakal ngantui uripe sira Kironggo ya. Jalon. Isun jaluk pangapura jalon. Dulu aja ganggu nih ronggo. Dulu. Ampun dulu. Jalon. Dulu aja ganggu. Isun masih butuh urip. Ampun jalon. Kang eling Kang. Ampun. Kang eling. Iki kicam. Kang. Aduh, Ah. aduh sampean tuh. Was-was mengkonon Kang. Kakang Kironggo iki kicam. Aduh sampean ku giram-giram baik ini. Majid kemendikan nang Ah. lagi siapa sih? Mayit siapa sih? Mawana Majid. Ah, Di aja mayit. guyon sampean ge. Pirang-pirang ewon-ewonan. Iki kicam darani mayit sampeanku. Siapa? Kicam, melek coba melek. Bokatan masih ngantuk gini. Lho. Hijab. Manajemen Priwen. ini ya. Aduh, Nang apa Kang? jadi mau kasirah sing mancing ka. Kula kana Kang. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sampai di katone was-was mengkonon Kang. Nang apa sih barega Kang? Jam Ya, aja dadi geger kini kandahan kin kiya. priwen sih Kang. Isun ku nembe bae mau ka jare dewek mah. Ya, Delang sira-siraan ki katone ki mayit kabeh. Aduh, bener barega Kang. toli kejadian kayak kenen ki. Blining bengikin baik ini. Barang anu Setiap tinggal bengi. unggal bengi. Mulane sun gering geragasan ki karena kurang turu. Berarti sampean ki dihantui bae, Kayak dihayangi bae. konon uripan isun ki. Oh. Dikit kita ki. Ngomong-ngomong masalah mong konon ya. Sana ika wingi kulaga pada kuno Kang. Aduh, pada. Iya. Sira pada ja. Aduh, sampai kita tanggane kita lagi meteng ki. Iya ya. Aduh Kang. Ki rabine kiyin ki. Iya iya ya. Anake beli metu bayi kuno. Barang anu metu apa? Ih, si mayit loh. Katone sira. Iya. Berarti- Wong meteng mau lahirane metune bayi. Beli bayi. Apa kuno? Mayit. Mayit. Iya. Ja, sira pada ja kayang konon. Ada. Berarti itu sira dewek. Kita kepada Kang kayang konon. Sandingan wingi ko. Nasibe sira pada. Pada Kang. Saban bengi diantui ning makhluk mayit. Oh, mengkonon Kang. Jam. Ya Kang. Isun pernah nugas sira. Ya. Yen bahwasane ngongkon luru wong pinter. Heeh. Sing ilmune luwi-luwi. Kongkon ngaruh katawan nutup balong mau. Nah, ning lebak kono, sampean tiba-tiba was-wasku jari dewekku, kula ki manjing omahe sampeanku, nganu iku tugasku Kang. Tugasnya priwe sing kita ke. Wis berhasil kalau wis nemu wong aku. Wis berhasil. Iya, beli salah sing dua aran Abdullah. Abdullah Iya. sing bakal ngaruk nutup lubang mau. Nah, iya kuwen Kang. La ilah Priwen Kang. syukur jam. Ya, Bakal uripe kakang ki tenang gini bakal kayak kenen mah. ya kok Kang. Tolintik ini bocah ki. Ya bocah nonggone ning prapatan Kang. Nonggone perapatan. Wis ngulu. Wis ngulu. Nonggone di perapatan. Iya. Ning balong mau. Nah, kuning tepat kuwen. Jam. Ya, Aja ketinggal kari karo isun ya. iya Kang. Ayo bareng-bareng nyakseni. Mana Kang? Kayak apa sepak terjangnya Abdullah. Nah, ayo Kang lebih pecah. Makat bebarengan. Ayo Kang. Semua Kang.
Ayo Dur, mainnya Dur. Di bocah kian. Isun Ronggo. Oh sampean ki Ronggo. Ya sing nugas sira. Ngongkon kicem. Ya Nugas isun kongkon. ngaruk lubang mau ke. Oh dadi kiyen lubange. Ko. Ning sesore wiwitan sing gedhe ko. Mengko ki Ya sedurunge isun jalanaken tugas sing sampean. Isun bakal deteksi disit apa lan sapa sebenarnya sing ana ning lubang kiyen. Isun Ronggo liweruning gagale ananging weruning berese jaluk tulung kelawan sira Abdullah. Insyaallah ki Ayo bakal tak bantu. ini aja dok karo isun jam sirane. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Anapane kuno Ronggo ya isun paingan tan paingan. apa kuno Langka dukun sing mampu kanggo nutup lubang kiyen. ya ya Ternyata akeh penghunine, akeh reriwae. akeh reriwae. Aduh priwe kini bakal wis kaya kenen. Mengko isun bakal komunikasi priwen carane supaya isun bisa nutup lubang kiyen. Isun percaya karo sira Abdullah. Masalah bayaran, masalah kun pasti penjaluk ke sira Aja bakal tak ingkar turuti. lawan janjine sampean. Aja watir Abdullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cem Sirullah, datullah, wujudullah, wujud, wujud, Allahu Akbar. pirang-pirang temen mayit di meja. Ewon-ewon. Sapa manusiane kang wani bangkitaken bangsane aku. Wahai bangsane arwah kang gentayangan, Ya manusia. sedurunge isun jaluk ampura, bok menawa isun iki ganggu kelawan ketenanganing sira sing nonggone ning lubang kiyen. Bangsane manusia Isun awurwa maring awakmu manusia. ya Roya kulaksana ditolak langit kelawan bumi akibat masih ana dendam, masih duweni utang ning dunia. dadi arwah sira durung diterima langit kelawan bumi. Ya Mereh ning sira masih duweni dendam kelawan manungsa. Bangsane onom ya arwah kang gentayangan. Karo sapa sira naruh dendam? awakmu aja ikut campur ning permasalahan aku manusia. Karena aku dendam kelawan Kironggo sing gawe aku mati. Dadi bisa sira dendam kelawan Kironggo. Isun mohon kelawan sira Ya manusia. hapus dendam ing sira supaya sira bisa diterima langit kelawan bumi arwah. Gampang ananging ana syarat manusia. Apa sing dadi syarat? Pada-padane aku ngapus rasa dendam aku lan kabeh bangsane aku. Syarat mau tananan liyan manusia. Iwal dudu wong sejen sing nutup lubang iki. Ya Kironggo katut kelawan ampet-ampet ke manusia.
Dadi langka wong liyan sing bisa nutup lubang kiyen kecuali Ki Ronggo kelawan antek-anteke. Yen awakmu pengen aku ngilangaken dendam iki, kudu Ki Ronggo sing mampu nutup lubang iki, Nusa. Lamun kayang konon sing dadi persyaratannya, ya bakal tek turuti supaya kian bisa ketutup lan sira bisa diterima arwae langit lawan bumi. Ingat ning syarat mau Ki Ronggo kudu nutup lubang iki. Ya, Pamit mundur, Nusa. ire sira. Ayo, minggir sira. Priweje kini Abdullah Ki Ronggo isut sewise isun interaksi lan komunikasi ya lawan penghuni lubang sing ana ning pojok perapatan kiyen priweje kono sing kudu nutup lubang kiyen ora ana liyan iwal kejaba Ki Ronggo lan uga antek-anteke. padane mayit mau blingganggu isun kudu isun sing nutup lubang kuwen Kayang konon Ki karo Ronggo. sebalak kanca Ya, bakal tak sanggupi persyaratan kuwen Abdullah. lamun sliramu pengen tenang uripe, Nggih. ayo jalanaken apa sing dari penjalukan penghuni lubang pojok perapatan. Kejam tugas sesira karo isun nutup lubang kuwen, ayo barengan ayo. Ayo Jarut. Abdullah, mayit kita kapan ini? Abdullah, ampun iki. Ayo. Ayo mati bareng karo bangsane aku. Abdullah, tolong, Astagfirullahaladzim. Ya Allah, masih ketipu isun kenang bangsane makhluk Manusia isun dudu bayaku nipuning awakmu, ananging dendame aku lan kabeh rakyat pengen balasaken kelawan Ki Ronggo wis kelaksana, Nusa. sekian Tien manusia kula nitip pesen karo awakmu, ya. isun beli bakal ganggu maning ning bangsane manusia. Sapa nandur pun sing bakal mundur, Nusa. Tulung sakian sempurnakan bangsane aku kabeh, Nusa. Arwah kang kentayangan isun bakal rewang bantu kelawan sira, bakal tak sempurnakaken sira supaya diterima marang Gusti Allah Azza wa Jalla. Siji maning, Nusa. Apa? Sampai akan ning keluargane aku kabeh lan kabeh korban iki, yen 20 tahun sing kepungkur keluargane wis beda alam, wis pada ninggal dunya, Nusa. Bakal tak sampai kakan ning keluarga ning sira kabeh. Ya Sumpah. wis, Nusa, tulung sempurnakan. Bakal tak sampurnakaken marang isun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahu akbar.
Alhamdulillah, muji syukur kelawan Gusti Allah. Isun bisa anggone nyelesaikan permasalahan kian sing selalu ganggu ketenangan ananing rakyat Moncong. Ya, kanggo pekeling ning lebakian lobang mau reh ning dihuni kelawan paewon mayit. Besok ning rameng jagat bakal tek arani balong mayit. Bener jare omonge wong tua, alaili lebak paraning banyu. Wong bener ketenger, wong salah ketara. Ya, isun ora bakal kesuwen perlu mulih ning tempat panggonan. Rayi kakang berhasil rayi.